Nganjur lakune angin guntur agrane ngarga Kura-kurnita kagiri-giri korek bumi prakempita padula mangambak-ambak dan treswara lan lesus Sindung riwut magenturan Raden Narayana rawuh. Nggih. Ya. Kowe tetungguling Gentho. Gentho Raja Singa kula wonten dawuh. Lan kowe kliwon. Wonten dawuh. Jroning alas ingkang wis sinambi apa kowe wis manoni ana wong lumaku. Awet-awis wanci menika dereng wonten namung nitik saking sasmita ingkang kula tampi menawi dinten menika prayogi kadhi tumindak begal. Bagus ento pancen mangkono. Aja nganti lali piwelingku sing kena dicegat lan dipeksa bondo donyane ya kuwi wong-wong tinantu kaya kandhaku wingi kae. Nggih, ngestuaken dawuh. Tindakno. Yen nganti bondo kalani kowe kalah. Aja nganti keplayu. Nggih, ngestuaken dawuh. Kang dawa? Oh. Najan mengkono uga semono akeh bondo kang jinarah aja nganti padha melu mangan kaya iki. Ya. Mesakno para kawula kang padha keserakat kurang sandang papan lan pangan. Ya. Merogake tindakno. Nggih, ngestuaken dawuh. Kang kala tringat Anut lakuning Kurawa nguni batining Bimanyu kena ing Citra Pandya Setyaki matek ngambil sanjata. Mandeg. Mandeg dhisik. Mandeg. Mandeg dhisik. Ora perlu aku ngerti kowe sapa ning bondo apa nyawa.
Bondo Ponyowo. Wah. Wong begal mo. Kula mboten wedi. Kurawa semanten akeh napa wedi kali begal. Aja sembrono pendirangan mripatmu. Ora ngerti iki piyayi luhur saka negara Ngastina pangkatku patih Wasesa Praja. Rekyana Patih Harya Sengkuni, aku pangeran putra Ratu Ngastina Raden Harya Kartamarma Kurawa sing angka 64. Arepa brandal kowe mesti duwe jeneng. Ayo ngaku wae. Jenengku Udawa. Sing mburi sapa? Kliwon. Tetungguling Gendho. Ayo bondo Ponyowo. Ngeman nyawamu ulungno bandamu. Ngeman nyawamu ulungno bondo donyamu. Ora mbok ulungke aja takon dosa. Tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak pentungi nggon. Nyata laruta sangkeng yuda sang kuru-kuru. Yen panutus sang Sri. Mangsa bodho cah nom-nom. Ngajab bilai, ayo maju sak kancamu ora bakal tinggal minggat. Wah, wangune wani amun wedi kaya ngono diapure ngau pangeran wedeni apane. Wah, kalunge niku gedhe niku. Wah, sumpinge ya emas. Obat-obat, wah kelat baune meromong. Didol mesti duit akeh niku. Wah, susah kok kian cangkem. Ayo, ayo nono Raden Harya Kartamarma maju tak idak-idak dias. Hai. Sinosmaya winakenya sepi.
Ayo, ayo kowe. Ulo. Etel ya. Loh, kalung koco. Opo? Waduh. Ini ya. Boleh ya. Waduh. Hei. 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 Wah. Awas kowe. Ketipan tangane Bantur Raden Mas Haryo Citraksi. Tinjung keret nyawamu. Jenengmu sapa? Udawa, kowe. Bantur Raden Mas Haryo Citraksi. Eskar M. Hum. Bondo Ponyowo. Kowe arep njaluk padaku? Ketiban tanganku, tinjau keret nyawamu. Ayo, seblak lo dadamu. Nyoh ngantemo. Nek nganti gogrok uluku, aku lowong meguru kowe. Loh, opo yo? Ora ngandel jajalen. Gandeng aku ngandel, mulai. Wong edan. Wah, rambutnya gondrong. Wah, kemaki. Aja mati tanparan kowe sapa? Aku Kliwon. Kowe sapa? Raden Durwa Jati. Putra Ratu Kesina Adipati Destarata. Oh. Aja wani aku pangeran lho. Bojoku 15, ngerti? Anak ratu kok kentir. Nyoh, ngantemo. Wah, tak antem tenan mujar kowe. Nyoh, mati tak lilake. Urip ya mung dadi gentho kaya ngene, lho wong mati nek aku pancen kodrate mati saka tanganmu, ben mati aku. Oh, mujar tenan. Tak antem kene margane pati. Lha lah wong karo keprake ora bareng kok. Lho, rungokno kupingmu. Kok ngono kok njaluk laris. Ora usah kok cangkem. Gedhisiken. Wow, ya kowe ngecek karo aku. Hut. Oh. Apa rumaksamu ora? Lho, aku iki iki lho. Hut. Tangane gini lho. Hut. Cek. Oh, kliwat.
Kliwat. Wena sapa iki? Enek jegal kok gagah. Udawa. Durwa kaki. Wali kan aku. Yo ngantemo. Piye kuwi? Sekti kok ngono. Wih, kowe iki ora ngenyak kan aku kowe. Wah, ora ngerti yo. Lho, us. Ini itu lo dos. Cet. Ciat. Buri. Ya, apa iki? Wah, nggawa keris. Keris yo. Tak suduke. Yo, nyeblak yo cacau. Nyo. Milio dodo apa geger apa bokong. Apa nyutuk gulu apa sirah. Nyo suduken. Woi. Mati tidak. Ojo wigat kowe. Wah, rumasane dikira ora prigel lho. Prigel to. Lho. Dikira wong sak kecekele ngono lho. Ngene iki lho. Lho. Kadang Ya bala Pandhawa myuk gumulung mengung Sirsata Kurawa. Sata Kurawa kambak. Pripun man? Ngene wong begal ora sepiro cacahe nek ora kleru mung wong papat. Ngono wae sing siji cilik ireng ora gelem temandang. Anggek puna Kurawa semono akeh kok siji wae ora ana sing jegos. Ngene iku Kurawa sing dindel-ndelke mung bladokane. Nek temandang gawe mboten mitayani ngoten iki. Ayo le cekelen salah siji. Sing jenenge Udawa kae apa Gentho Raja Singa? Apa sing rada cilik kemaki kae? Ketoke sing cilik niku malah medeni. Niku ketoke malah tetungguling brandal niku. Cekelen. Ing atase kowe Pangeran Pati, adining Ratu Ngastina, sandhangamu mompi apa mung trima kalah karo begal. Trembelane mang keploki saka kadohan lo trajange, Pak. Ini Dur. Nek wong gelem temandang kuwi gedhe belanjane, mundhak pangkate. Mang dongake mawon, Man. Ya. Ora bakal ketanggungan. Merga wong semene kae iki sing diarep-arep mung perangmu. Nek kowe bisa nyekel Udawa sak kancane kae. Tenan. Akeh wong wedok sing ngampirke kowe. Sik. Kowe men menang papan iki tak rajae dhisik. Awang sama kakung itu misal katika kalki
Dewe kanjeng bisa kalang kawi kala kaca wali kalang kawi kacu. Etan kae geni apa genine wong obong boto. Mlaku ning jagat lor. Apa ta isine jagat lor gedhong kuning. Gedhong kuning menang-menang saking kersane. Wis. Oh, le ajeng perang niku teng mriko kok sing mang anu ngriki. Lah arep kono kae engko lokasine ya kene iki. Rembilane. Wah, iki ketoke rada gebak kaya gedhe dhuwur. Rambutmu mbok awul-awul. Wah, tak dicet barang. Wah, dadane digambari polo jengking. Ora bakal aku wedi karo diapurmu. Jenengmu sapa? Mbok menawa modar rak kabarke. Kliwon. Wah, Dursasana pangeran pati kok mung gelut karo kliwon gondro sepirane. Hantem dadamu jebol kowe. Oh. Hambat to kowe. Wah. Bah. Bah. Hoi. Bah. Arep ngopo kowe? Bah. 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 Arep kono. Bah. Yo. Ngene kok Dursasana kok diwaneni. Sing wani karo aku. Wah! Sapa kowe? Raden Dursasana kowe? Gentaraja Singa. Wah. Malah angel tambane. Hilang nyawamu, hilang yo men. Hoi. Wah. Wah. Hoi. Hoi. Wah. Hoi. Wah! Wah! Ya! Hoi! Sapa meneh? Udawa. Wah, kowe ya. Wah, rambute diundelke. Ngantek ndlondeng. Kowe sapa? Dursasana. Hilang nyawamu. Awas. Hoi. Hoi. Bah. Bah. Loh. Kok mletik metu genine. Ah. Hoi. Wah. Ora apa-apa. Wah. Loh. Wah. Wah. Woi. Ora apa-apa. Wah. Woi. Ora apa-apa le. Woi. Ora apa-apa le. Halo yo. Halo yo.
Sangkak jipnya kaki jenis nyukat punya kalang kaki kalang kawi along kacu etan kayak gini apa gini wong obong foto dibuat melayu ngalah apa teng sini jangan telur gedong kuning menang saking gresane ngalah wah gila nih sampe ngidwani ya piye le ayo le mboten wedi bagus tenan ya ngono kuwi kok ayo awas sapa meneh apa dikira wedi kowe hoi ba ya hoi wah iki semene meneh kowe ya mung gak gurem ngene ya bekal kok tong ngene iki bekal apa ya diapure ra bejati ngene iki ayo males kowe iki piye kok iso mlebu lemah separo ngene iki aduh tulung yo bondo apa nyawamu ayo yo kapok menehke bandha ya nyanya jupana ngengeh ana sithik nggo mbok enom tenang kene iki gelangku ayo yo gelang siji nang gaden aku ripono ning kuwi sik wani ora kapo ya uripo kaya ngene carane entek ngalas entek ngomah cah nekok pendalin mundura Jawa apa kowe entuk pira akeh banget wah ketoke kae mau dulure Ratu Sugih tekan prejurite cilik-cilik bareng nggon-nggonane ali-ali emas yen ngono dina iki bejo kemayangan iya tak kira kamula brang lor nganti meketan kae ingkang butuhake pitulungan didumrono